Gawe tape ketan ireng requestane mas-mas iki lho yu. Jadi iki aku ya pertama kali gawe tape ketan ireng yo. Aku gawe beras ketan irenge iki setengah kilo, terus tak campuri beras ketan putih sak perapat ae yo. Terus diumbah sampai resik. Pokok iki dibilasi bolak-balik. Iki lho yo wingi sampai tak bilasi ping 4. Pokoke nek banyune wis resik bening ngene iki. Terus ketane dikum yo, dikum nganggo banyu biasa ngene iki selama 8 jam. Iso luwih suwengi yo malah apik. Nah nek bar dikum selama 8 jam iki tampilan koyok ngene iki rupane dadi ireng kabeh ketan putih. Terus disaring ning wakul kerawangan, bar ngono digrojok neh nganggo banyu sing resik ben tambah resik yo. Nah bar ngono terus dipirekno sik. Nah karena iki ketan ireng godhogane iki rada suwi yo, dadi banyune dandang yo dikeki sing akeh. Ketan ireng ki beda karo ketan putih sing didang sediluk wis medhuk. Dadi iki perlu banyu sing akeh terus diintepno jarno sampai umop yo dandange. Nek wis umop lagi dilebokno ketan irenge mang lho yo sing bar diumbah. Nah terus diratakno ben matenge ya rata, bar ngono ditutup iki didang selama 20 menit yo. Nah sakbare 20 menit iki terus dibuka dandange bar ngono diudek-udek sampai rata yo berase iki mang. Nek wis bar diudek rata bar ngono dijori banyu iki intine kaya diwantoni ngono ku lho yo, kaya dikepyok nek wong arani wong kene. Nah terus diudek-udek neh sampai banyune mang rata, terus ditutup dandange neh kukus neh selama 20 menit yo. Bar ngono terus dingkir yo ketane didekek ning tampah ngene iki dinemeki godhong gedang yo kenek ora yo kenek. Nah nek wis diangkat kabeh ngene iki terus diratakno jarno uape mang ilang ben cepet adem yo. Bar ngono jarno sampai iki ketane bener-bener adem jelem yo aja sampai ana angete sithik. Bar ngono karek ngerageni yo nek ketane wis adem karena ketan 1 kilo kiragine siji. Lah iki aku gawe mek 3/4 kilo dadine ini yo gawe 3/4 yo. Bar ngono terus diunyet-unyet sampai ajur kabeh, terus bar ngono disaring ditaburno ning dhuwure ketan, aja lali diwalik ben rata yo. Nek oleh malik wis bar ngene iki dhuwure terus ditaburi ragi neh sisane mang yo. Nah bar ngono nek wis bar oleh ngrageni oleh naburi ki maksute, terus diudek-udek kabeh ben rata sampai sak jero-jerone. Bar ngono terus langsung dipacking yo. Iki karena aku ora duwe godhong gedang, duwene mek sak lembar, dadi packingane tak gawe plastik ngene iki terus tak lameki godhonge sak lembar mang. Bar ngono diunder-under ngene tapene dikepel-kepel yo. Aja lali saurunge ngepel iki tangane kudu diumbah sing resik, soalnya tapi iki rentan yo. Pokoke nek gak resik gagal. Lah nek esbar iki terus ditutupi godhong gedang neh, ditutup sing rapet, terus dibuntel nganggonan kain ngene iki ben rapet-pet ben kedap udara. Bar ngene terus disimpen selama 2 bengi 2 dina yo. Tapi iki nek gawe ge ingi sak dina sebelum poso yo, ge bengi ki wayahe